sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna marga layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryaning Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok glelek kowe ora apa-apa dunter. Sandak sirahku ngene dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh truk tutuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin piye? Tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu ora arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa. Koko Prabu, atus menika menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Iya jagat Dewa Bathara. Wah, nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-wadang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhahi kados yayi tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nuwun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene kula dene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Mlewat lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih padha harja sapraptanira tansah pinangan ing kawidadaning ing sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca
anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun inggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun inggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petro kandung kula Pandharejo Sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tamanana Petro. Nun inggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Pandharejo Sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tamanana. Ngono nggih. Oh, Gong. Ah cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tamanana. Kapundi jiman mari pendhae ora kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro Dalem Pandharejo Sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong Pandharejo Sapratamu. Mengantunipun Ndara iku Ndara. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk. Balenala idak ndasmu. Pangantunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora patiya. Petro Pandharejo Sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro tak tampa. Bagong Pandharejo Sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petro kantong bolong Pandharejo, Ndarana kula bekti kula. iya ya Petro tak tampa. Bagong Pandharejo, Ndarana kula bekti kula. iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Kong? Hah? Kok kurang siji? Goleke uang wae. Goleke wong piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa to gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sang Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon Karang Kadempel. Petro eneng apa kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutoke unek-unek yo karo nangis barang ya ora apa-apa. Yo gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon ten ngambek. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya Kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Dari kesemanten kula wis ora kurang-kurang gone nambahke bapak nganti entek-entekan. Bapak kula tambahke ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek le omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis.
Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to kok ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun nonton sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Meneng to, ora usah omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, "Butuh apa, Pak?" Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika kula. Sesasi mboten tangiske ngamben niku awake entek-entek. Wetenge sing maune mblegendoke dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus ada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk ngono. Tak kira nek kirik bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane ning ngamben. Wah ya wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan niku kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watu terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo bantu bapakne ra gelem ming do teng cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le ngomong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe swana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bila sampun marang Mbah Makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa
momong dateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang. Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak. Nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa, 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora nglakon? Nggih to? Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan? Ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanesing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan saking Sunan Prabu Darmakusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darmakusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir kok. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing kanggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Ngono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleki kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utawa baleke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kowe ra kon sekuwen. Ya men. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku lek omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku Bagong. same. Kula jan-jane matur enten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebabe Ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adhiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong. Aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep.
kudune sampean iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine sampean menggak. Werkudara jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng plecam-plecem, kok piye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajeng nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa menehi wangsulan rawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ha jare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik, hah? Turta. Oh iya, Nding. Turta. Ming turta kok walik kemekir aja.
Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati, aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat bubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Oh ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Kyai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Kyai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis mesti Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong ngarep ndi meneh? Wong semenake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ku janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandhange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Nek kowe wani ndakwa, Kyai Prabu Ndarawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Wah, aja watoni somu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Undang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati ta undang, ha. Ta undang ana kuwi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani swaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus taksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Kang. Dantepi rasa wedi. Men sisan wae ngopo.
ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa? Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka kamar teturon ning kursi jane karo menam-menam pikir ki engko piye? Engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti ning dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wedi karo Baladewa. Ora nek bapane wong nenter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa, kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadepur nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Ha. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Ndarawati rasa dibalekke. Waten iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba grandang negara. Ayo metu jawe Raden negara. Kurdo Sroma Pangga Wagut Gatinyo Mawukyat Iro Wang-wang Piye Ngandruraga Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu goleki awake dhewe malah ora mung Patih Praguta sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener tegese kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul maksude piye kuwi tata upacara kata-katamu ki piye dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener dheweke ketok apik wong liya ketok elek kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani ro dheke ketitik ora ming Patih Praguta tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe ya mulai yo Gang yo hah mulai engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe nek nganti awake dhewe engko melu mati nek kene malah ngrekoso uripe yo mulai yo wis rasa dadak piye-piye mulai matur karo bapak Pak aku ora sida mboyong para Pandhawa di pustaka Jamus Klimasada merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe bapak tumandang karya oke ayo kita berangkat yo maju Gong ketoke limati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar masa mengo to weh sapa iki to lho sapa iki to Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman kowe tak ajar Modar kowe nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku iki ora iki gagrak kene
Darantasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon karo Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi. Iso ora iso. Ku saiki kudu jujur. Iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petruk. Ya. Soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwan. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, Ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Oh, dan ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tombo. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku pari pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkene sampean ketemu anu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Heeh, Ndara Sedewa to Ketemu. teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Jlik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho lunga teng pundi? Kuwi kudu perkaramu iki urusane Mak Jlik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Jlik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Ane Baladewa. Gleleng to? Aman reng tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Begini iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedani apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikane Mak Jlik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Persi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Dek. Bapak niku suka uripe mung dienggo para Pandhawa. Aku mung perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jajaran cukup laring bawon. Bagong, menungso ya diampunmu.
Kowe wani karo Baladewa? Kula dunekke ngono, muntap kula. Lha terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi. Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu jaba. Lah ora dadi. Ha iya. Sing ra dadi perange lho. Metu jaba kula ya metu jaba bareng. Wes bingung lho kula anduk. Kok ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Akandara karo Kacandara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. Kok iso? Kan muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Garukaca Antarja. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Beto power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres, tak nggo nambani wong loro, tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung kuwi nanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju ya. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan. Nah, kuwi masalahe. Nah, sampe kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Garukaca Kakang Antarja sapa? Kowe aku terus. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Truk. Piye? Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Truk. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok-ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek wis tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrak ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh abakmu mampu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis ge wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan, ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Lan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis keto to. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing sepi. Sumimpen telenging kabuk. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, jalan iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasan jeblok wetenge. Gus, Apa? sampeyan nang ndi? Aku wis ning jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora.
Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis karo ngomong apa iso keturutan. Upamane Ambes bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. iki nek tak coba ora ana nyatane tak tokke liwat mburi lho. Iya. Buan klepret ya men kuwi. Nek arah ambes bumi carane piye? Ya waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho Gong, nek ora nyoto buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni kok minggat ngono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Menang jeron bumi. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa ya? Metu Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkare munggah jedul. Wah. Nek nganu Mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat Nggo nati. oke. Kuwi papat mula cah sekolah kon sekolah kaya era jamak-jamak tolong ngitung-ngitung lho. Iya. Aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya coba 1 2 3 niat atine Mabur. Wah, dan keleleng tuan. Mengke genti kula nggih, Den. ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wong. Wah. Kaya balon itu ending. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing arep nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap, aja kuwatir, Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Oh, sabar. Edan buku karepe dhewe. Ora edan, kenyataan om. Iso mabur. Lho, kok sing iso mabur ki sing sampean tok kok. Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawu gawar-ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Sewa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan.
Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Ya aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong yen kowe wani karo wong Mandura, aku isin dibatul kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijadi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya prigandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ra. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso lan tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak blek. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek anda aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun karo Gatotkaca. Lho, Gong. Kok bathuke metu gedhiye? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antur-antursena piye ya iki belane? Gus. Gus. Ndaran-ndarana. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrot. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut lara. Bacut mlethek sirahe. Tono Gatotkaca turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya Tenan, ombene oke tak tokke tungguri tenan. Ben wae. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. aja entosin aja Gong. Kamulane melek. Ya, Nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu. dak sirahmu ora bakal lak gawe macak
mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mudar dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mudar dina iki. Wah, kaya semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok glelek kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngene dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngarep kepengin ye takone metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno kono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndarantarja, kuwi kakange Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Jajal jempolmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Bang. Alah, lho. Ayo Tru, moh ora. Kowe sedih lho, moh gak aku ora seneng ajarane ngono kok ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Wah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebabak nyomungging aloka Bagong nggih Ndarantarja ya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka no nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Siwa Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean ten krungu kabar dereng kabar apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo Kaca wedi karo Bagong weh iki seksane Piyayi Blitar niku asli aku ora gono kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu adimu wedi ning karo aku ora bakal iso selak kowe mesti bakal tekan ning pati ayo diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa oke ora masalah neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati manut sirmu piye kula manut ora minggat sembur mlonyo awakmu melek lho iya wis mulai idon-idonan iki
Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarsena. Nyembur kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu. Kena iduku. Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Rasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura, dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system kok. Ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Kula ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emah aku ya ngono. Dadi karepe dhewe kaya terus. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalan iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu jero. Ayo, iki toto mandul aku polo dulu karepe. Nesu tenan nek kaya kok. Wah, wis anggere ngono kae ora ana wong wani nyedak. Panas-panas jajalan suwane Bagong, Petro ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngono kok. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Lek? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iya, dadak mlayu ki ngopo ambles bumi delik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang? Omong apa cak ki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni kowe piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ah sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyodom barang bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso tekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok.
Wis senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus to iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun boten. Bagong mawon, Bagong dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut kae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Ngarep mau kok jarem-jarem ki apa to? Boli irungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi kok? Wis. Tru, jine pengilonmu, Tru? Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik aja. Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok ngeke sikil nggo minjeni kathok-kathok kae ta. Ora ya tak angkel modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Tunggul. Anakku nggih. Anakku wong Cendana, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Candra. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun. Ya. Maju rene to. Ya wah yen bombong adine kok. Petruk kandhong. Wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Siwa Mandura kok nakoke bojo. Adalah Antasena. Apa Pakde? Kowe edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong kae. Heeh. Wetro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang kowe, Tru. Nggih. Terus kersane. Wetro kan ngono. Wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono, Wetro. Nggih. Yai Kresna ndi, Wetro? Wah, kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata, Wetro. Turuti omongane teng blasur ora karo. Antasena apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adikku Jodipati, mula ora jeneng kaya Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petruk wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang itu. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh.
Ndara Baladewa krocok bendho kok aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu wae, Tru. Sing penting iso maju barang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane wae, Tru. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe graji cengelmu nggih. Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nang. Sakaremu. Antasena. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Yo, pen kabeh pamujimu. Maju ning peperangan. Awas Surakarta, Jawata panjen Baladewa. Ini nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru wae. Iki mergane patimu gugungan bayi. Mempeng salah. Kok melayu dono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu wis darane. Awakmu sing teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat yang pinuning. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanah. Panos maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki wi. Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget wi. Kono wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek melinjo cengelmu iki Kiai Nenggala. Iki pawunaning Satu Sekti tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kiai Bendho ayo. Iki nyileh nang bakul tegan. Kowe apa aku sing tekane mati dereng mati. Mati.